sepanjang jalan banyak kolam ikannya ini guys. Sejuk ikan nila. Ini jalan-jalan daripada di rumah di ini juga itu banyak yang mancing. Kolam kabeh nih gini ya. Kolam ikan sambune. Sebelah kanan juga kolam. Kolam lele. Nah, seperti ini. Kolam ikannya. Riz? Madhep ning ndi to sing nyeluk rene kok, Nah, iki anake Mase Agus, guys. Agus ki sapa? Agus ki ya kanca turu. Kita sudah tutup tempat makannya, guys. Di rumah Apung. Terus ya wis sesuk riyaya dadi ya karyawane butuh prei barang. Tahu. Seperti itu tempatnya, guys. Tapi sudah tutup. Ya apa kolam renang dong? Ini loh, guys. Rumah Apung, tapi wis tutup. Balik jalan akhirnya, guys. OTW balik jalan, guys, kecilek. Soalnya sesuk wis riyaya dadi ya wis tutup wani. Boleh mau apa ini, guys. Hari ini saya tidak puasa ya, guys. Tapi ini boleh sarapan. Ini sebagian sudah ada yang lebaran, sudah ada yang sholat id, banyak yang sudah ngelencer juga, ada juga yang lebarannya besok. Jadi gak bareng ya, guys. Aku ikut besok lebaran. Ini bersama anak kecil. Halo, dadah. Si halo, Chris. Halo, biarlah halo. Gambar. Halo. Tak sepil jalan nih, guys. Ini sudah rasanya tuh kayak wis lebaran loh, guys. Tapi memang wis enek sing lebaran dino iki mau. Salat Id iki mau ya enek nek gini, guys. Sing besok ya enek. Dadi engko bengi takbiran. Ya, menggok lho. Ki mari ki ngliwati sing kolam-kolam kemo meneh, guys. Soalnya sing digoleki wis tutup. Yuhu. Ini kertas-kertas bekas mercon iki, guys. Berarti ini daerah kene mau wis sholat id. Sama sing lencer juga. Aku tak melok sesuk ae. Ki candi apa jenenge? Tutup yo an. Wis tutup kabeh. Parkir sepeda motor di dalam, tapi wis tutup gerbangnya, guys. Candi Surawana. Ya ngene iki isane mek kon ndelok tekan njaba ya, Riz. Iya, anak arek cilik iki. Dadah sik, dadah.
Loh. Gambarmu mlebu ning TV lho kok. Iki candine guys, sisane mek tekan jaba pager. Iki lah, nah tulisane iki lah. Iki wis dikancing. Libur wisan pegawene. Iki guys tulisane Candi Surawana. Iki sapa sing tau rene, sing panggone ning Pare. Iki cah cilik iki kecilik, arepene candi tibake wis tutup. Ya, Riz? Iso ya, Bro. Dikira Lah, iki guys, bekase mercon iki mau kertase. Kayak salju ya, Riz. Lautan salju. Sesuk ning kono ngene aku kono ya ngene iki, guys. Disungeti mercon. Iki tanda-tanda berarti wis riyaya.